Nekar aku manut manut Gus Kiwiro. Pemanasan sih Mbak Gia. Iya ta, salim sih ya. Bos Kimin. Siap ta ya Bes? Alah. Para tuyul-tuyulnya Indonesia, get siap-siap aja dari Anu. Para apa? Tuyul-tuyulnya Indonesia. Terus, ngepet. Sorry ye. Ayo. Lekas saya telat di mondang ya. Hei, tapi bagaimana mau wedok-wedok? Muk.
lho karo Bos Kiwil, ya Allah Bos. Oh, pokemo aku. Anu kon ngijulke meneh kok. Ye! Matok ye! Eh, aku salah alamat. Salah alamat lah, mirip lho, malah mirip bose lho. Eh. Bu E, entang para nono Bu E. Nah, Bu. Bu E cali. Cali. Lah Bu malah ndelik nang kene lho. Lah padha birune lho. Lah mirip lho malahan. Salim Bu E dhisik. Bu E calin. Ora ndel abang. Ngersane lagu. Eh, jare Bu E ora ndel abang-abang lho. Tapi kalau masak enggak apa-apa. Eh, Mbok yo, aku padahal wis nganggo anu lho penyaringan. Nyuwun lagu nopo, Bu? Lah kersane ora langsung njaluk abang, Bu E malah nawani piye, Jal? Kalau maksa enggak apa-apa. Bu E lagune nopo, Bu E ngersane lagu nopo? Lintang Asmara. Nang Bos Kiwil, panjeri sik, Bu E. Eh, kok sing manjeri Bu Dewi langsung. Oh, Bu E dhewe siap. Wis nek kene bae. Mugi entuk berkah ing iki.
kuwi lho, titip tresno to. Ya, iki mah kangen ning ati yo, Mbah. Kandhane kok kaya. Nggih, Mbak. Mbak Nunu, mengke diaturke mengke dalu nggih waktu pas maghrib. Maafin ya, salah dikit. Thank you.
saking Saka Musik Entertain menika saking